Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadamu sayu tak tunggu-tunggu raliamu seliramu Rina wangi dati impenku wani sumpah opon jalukmu sayu ojong guyang guyu. Terima gantung malam apa ngalarindu setina rasane sewindu nengawak ngarakan kurung numpak dokar ngaku nengulun wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Waduh papa, aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan tiko pareng pitulung iwa cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngentake sawah ngentake kampung. Kandamu cahayu tak tunggu-tunggu raliamu seliramu Rina wangi dati impenku wani sumpah otong jalukmu cahayu ajong guyang guyu. Terima gantung mari apa malah rindu setina kok kaya sewindu neng awak marah kekurung numpak dekat melaku nengulun wong sabar mesti kelakon.
kaya wong kemplung kapan tiko pareng pitulung iwa cucet mlebu ning karung kebacut alias kadung ngentek ke sawang ngentek ke kampung.